yang ditompok Gusti yang kita lakukan itu yang mana yang diterima oleh Tuhan? Apa karena kita itu sembahyang kita diterima Allah? Jadi maksudnya aja ngedek-ngedek mulu aman. Kadang-kadang itu menyebabkan bundel wafika Allahu alaihi wasallam yarhamu. Mergo sing dibakas iki lafat yarhamu. Rasul sallallahu alaihi wasallam yarhamuku utawi riwayat loro. Begini ada yang riwayat yang begitu. Dua riwayat yaitu al-jazmu jazm yarhamkum ri jawabe amar. Mergo ning ngarepono irhamu iku amar jawabe yarhamkum. Irhamu man fil ardi jawabe yarhamkum. Mergo dadi jawabe irhamu diwaca jazm yarhamkum. Ini satu riwayat. Sing kedua warabu diwaca yarhamukum. Lah nek yarhamukum piye dunungane? Ala anahu ing atase setuhune lafat yarhamukum iku jumlatun duaiyatun jumlah sing bangsa donga. Nek maknane nek kowe maca yarhamukum ya maknane irhamu melasana sira kabeh maning wong fil ardi kang ana ing dalam bumi yarhamukum. Muga-muga ngrahmati ing sira kabeh sapa manti sama. Wa huwa utawi sing rafu iki li anna du'aahu krana sedune dongane Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam iku ghairu mardudin ora tertolak yo apike diwaca yarhamukum bentuk dongane Kanjeng Rasul. Wa min asbabi khusnil khatimah. Lan iku termasuk sebab-sebabe khusnul khatimah nek kowe kepengin khusnul khatawi biasaake wa huwa utai doa iku Allahumma akrim hadzil ummah. Duh Gusti akrim mugi mulia akan panjenengan Gusti hazil ummatal muhammadiyata ing niki umat sing bangsa Muhammad umat Kanjeng Nabi Muhammad dan kemuran panjenengan fidara ini dal kali ya wa darul akhirah negeri ikraman kelawan mulia ajal taha ingkang sampun min ummati sanging umate Kanjeng alaihi wasallam. Sima Allahumma akrim hadzil ummah bi jamili awaidika fit ikraman liman ja'alta min ummah wa alihi wasallam. Karena kita dijadikannya orang yang paling mulia di Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inha al-muwadzabah. Dungo mau sing marakno husnul khatimah al-muwadzabatun. Itu ngelangke, ngulinaake, moco ala hadong. Baina sunnati subhi, kobli atas subhi, dihilan, perduni subuh. Jadi saat di atas subhi, terus dungo iki, lagi surat perdungo iku. Iku Allahumma gfir, Gusti, mugi paring ngapun tenti, li umati sayyidina Muhammadik, dina Muhammad. Allahumma irham, mugi melasi panjeneng dina Muhammad. Ing umate Allahumma du Gusti usti nutupi panjenengan umat nutupi ku ana maknane loro maknane nutupi kuwe dosa iku jenenge ditutupi Gusti Allah iku ya ditutupi nek menurut terakhir ini yang dimaksud nutupi orang lakoni dosa apa-apa sing awam nutupi ku ya iku ditutupi Gusti Allah mongko wong kok apik kabeh. Kowe nek dibuka karo Gusti Allah, ora ditutupi Gusti Allah, lek ditutupi karo Gusti Allah. Lah kowe ndongakno ngene iki, Allahumma astur mugi nutupi panjenengan Gusti umat Sayyidina Muhammadin ing umate pemimpin kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma jbur umat Sayyidina Muhammad, mugi panjenengan nambeli. Pembeli kok apa jbur iku? Kurang itu ditambeli. Kue telangan dijoli, iya jul. Kue apa sih ini ibadahmu kurang,
genepi karo Gusti. Allahumma aslih kimatotaken panjenengan, dadosaken saleh panjenengan ummata sayyidina Muhammadin ing umate bendoro kita, pemimpin kita Muhammad. Allahumma afi du Gusti, mugi paring wilujeng panjenengan, wilujengaken panjenengan ummata sayyidina Muhammad. Allahumma fat du Gusti, Gusti Allah ifat mugi ngerksa njagi panjenengan ummata sayyidina Muhammad. Allahumma arham du Gusti, mugi melasono panjenengan ummata sayyidina Muhammad. Rahmatan ammatan kelawan welas asih ingkang nyumrambai ya Rabbal Alamin. Allahumma gfir li ummati Sayyidina Muhammad. Gusti, mugi ngapunten panjenengan dateng umatipun Kanjeng Nabi Muhammad. Maghfiratan kelawan pengapuran ammatan ingkang nyumrambai ingkang ya Rabbal Alamin. Allahumma farrij, mugi panjenengan adalakan panjenengan an umati Sayyidina Muhammad farojan ajilan kelawan keterbukaan yang ajil. Farojan itu sumpah ya Allah Gusti, kok gak terbuka-terbuka ini, gimana kegelapan ini kok tak tidak terkuakkan itu. Dungakno farid, mudah-mudahan Gusti Allah menguatkan an umati Sayyidina Muhammad farojan ajilan dengan keterkuaan yang enggal cepat. Jadi ana sesumpek dan hilang sumpeke, ana susah hilang susahe, iku nek mbok dongakno Allahumma farij an ummati Sayyidina Muhammad farojan ajilan, iku segera ya Rabbal Alamin. Iki nek mbok waca sakwise sembahyang sunat subuh, sak durunge sembahyang subuh waca iki marakno husnul khatimah. Kowe ndongakno wong sak alam dunya, ndongakno umat Kanjeng Nabi Muhammad kabeh iki supaya di ngapura, supaya dadekno wong saleh, supaya dijogo. Wah, donga apik kabeh iki nek akeh sing donga ngene wong Islam ya apik kabeh. Kira-kira jarang-jarang sing tunggu ini. Wa minha laniku setengah sangke dungo-dungo sing malakno husnul khotimah. Mulazamatu hadza doa, netepi iki dungo, netepake langgengake iki dungo. Wa huwa utai hadza doa, iku ya Rabba kulli syai'in. Iki gampang iki. Kowe mau kedawan ya ana sing ya Rabba kulli syai'in, kirane setiap sesuatu. Ti kekuasaan panjenengan ala kulli syai' perkara. Ighfirli sang kula kulla syai'in ing sekabehane perkara. Kula dosa napa mawon jenengan ngapura. Wala tas'alni lan mugi mboten nangkret-nangkreti panjenengan ing kula angkuli syai'in. Dungane kok apik banget iki. Donga nyuwun di ngapura kabeh pokoke donga dosa kula napa mawon jenengan donga. Panjenengan ngapunten. Panampan ampun panjenengan tangkerti mangke. Kula kok ngeten, kok ngeten ya ampun jenengan tangkerti. Wala tasani angkuli saein. Soale gak iso jawab nek takoki. Wala tu kasib nilan ampun ngisap panjenengan ing kula fikuli saein. Ing dalem saben-saben suwiji kok sampeyan njenengan takokake kabeh niku sepundi masyaallah. Waktini kula saein. Wah iki donga top iki. Waktini lan mugi maringi panjenengan ing kula kula saein segala sesuatu. Segala sesuatu tidak ditanyai segala sesuatu diparingi segala sesuatu. Donga kok apik ngono. Babu sunai. Iku mau durung mulai berarti. Durung mulai, Masya Allah. 214 lagi mulai. Kan mau loro-loro, iku mau lagi tabarukan. Tabarukan. Sekarang lagi mulai babu sunai.
bab sing loro-loro mau. Kan loro-loro, terus telu-telu, papat-papat, sampai sepuluh-sepuluh. Wafihi lan ing dalem bab sunai iki, salah sunah mau izotan utawi telung puluh apane mau izotan nasekate. Itu perinciannya, arba'atu akhbarin, papat piro-piro hadis, walbaki utawi sawenae, atarun atar. Atar dawe sahabat utawa tabi'in. Jadi, telung puluh sing papat berarti, sing namlikur itu asar kap. Wanakni lan maksudake sapa ingsun bil akhbari kelawan pira-pira khabar iku aqwalun nabi dawuhe Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sedangkan wal asari lan maksudake sapa ingsun kelawan asar aqwalu sahabati dawuh-dawuhe sahabat wa tabi'in lan dawuh-dawuhe tabi'in. Paminhu mongko iku setengah saking babusani ae pal maqalatul ula. Pengendikan sing pertama minal munabbihat as-sunaiyah saking pepeling-pepeling sing bangsa loro-loro iku marwa maruya iku pengendikan ruya kang diriwayatake ya ma anin nabi sang Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ya kuwi ana ustune Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam khoslatani loro khoslatani utawi perkara loro iku la syai ora ana suwiji-wiji ku afdalu luwe utama min huma tinimbangane khoslatan. Ada dua, kemungkinan bab loro-loro kok, ono perkara loro, tidak ada sesuatu pun yang lebih utama dari dua ini. Apa itu? Al-imanu billah, nomor siji iman lawan Gusti Allah, wan naf'ulan memberi manfaat lil muslimina maring wong-wong Islam. Ya. Dua perkara ini paling top, tidak ada yang lebih mulia dari dua ini, yaitu iman kepada Allah Ta'ala dan memberi manfaat kepada muslim, kaum muslim. Memberi manfaat itu piye? Ya, bisa bil maqal, kelawan ucapan, ngandani wong sampai wong jadi apik, memberi artis, memberi saran pendapat sehingga orang itu bisa memanfaatkan saran pendapatnya, itu memberi manfaat bil maqal au bil jah utawa kelan pangkat. Kowe jadi gubernur apa presiden, kamu melakukan sesuatu yang bermanfaat, kebijaksanaanmu memberi manfaat kepada orang, itu bil jah au bil mal utawa kelawan bondo, duitmu akeh terus mbok nggo manfaati tegawekno madrasah penggawe apa nggo memberi manfaat kepada orang lain au bil badani utawa kelawan badan kowe ra ndek apa-apa ora pangkat ora deh ora iso pidato ora iso geneman awakmu eh. Ana wong bangun madrasah pun kula sing nguleni kula dadi kuline ngangkat-ngangkat ben. Oh itu memberi manfaat pada orang itu bisa macam-macam. Tapi yang jelas menurut Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam ini termasuk salah satu dari dua hal yang paling utama. Qala Rasulullah dawuh sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam man asbaha layan bidzulma sapaning wong asbah sing isu-isuan ya man susuan iku layan wi ora niat sapa man azzulma ing ngani ngoyo ala ahadin ing atase wong suwiji gufira lahu mongko dingapura lahu keduwe man apa mabarang jana sing lakoni ya lakoni jahat sapa man. Waman asbahal sapane wong sing isu-isuan ya man yanwi niat sapa man nusratal mazlumi
ing nulungi wong sing dingani ngoyo. Wa qada'a hajatil muslimi lan memenuhi hajate wong Islam. Kanat lahu mongko ono lahu kedue man iku ka ajri hajatin mabruratin kaya dene ganjarane haji sing mabrur. Ora usah kaji wis entuk kaya kaji mabrur. Jadi pagi-pagi kamu bangun tidur keluar tidak niat apa-apa. Tidak niat dolimi wong, tidak niat ngani ngoyo wong. Kari-kari kowe kok dadak nabrak wong. Di ngapura karo Gusti Allah wong kowe ora niat ngani ngoyo ra apa. Sok wangsule tangi turu kok seniat ngono tak guar secahe kono. Ngapi iku ora niat ngani ngoyo. Ana wong tangi turu metu esuk-esuk niate engko nek ana wong sing dizalimi tak bantune. Nek ana wong sing butuh pertolongan tak tulungane. Niat tok lagi ngono iku lho, duwe kuwi entuk ganjaran kaya ganjarane wong kaji sing mabrur. Sing kaji sing lunga ning kono gung karuan mabrur. Nah iki jelas mabrure. Kalau kamu pagi-pagi sudah berniat, pokoknya nanti ada orang yang dizalimi, aku akan melayani. Nanti kalau ada orang yang membutuhkan sesuatu, saya akan bantu. Ngono iku untuk ganjaran wong kaji mabrur. Enak. Waqala lan dawuh sapa Kanjeng Rasul alaihi salam, ahabbul ibadi ilallahi ta'ala. Anfa'un nasi linnas. Kowe nek kepengin roh kawula sing paling disenengi Gusti Allah iku sapa? Iki hadise. Ahabbul ibad utai luwes dicintai ning kawula ilallahi maring Gusti Allah taala bendarane. Iku anfa'un nasi, luweh bermanfaate manusa linnasi marang manusa. Wa afdalul a'mali utawi luweh utama-utamane pira-pira ngamal iku idkhalus surur nglebokake kegembiraan ala qalbil mukmini ing atase atine wong mukmin yatrudu anhu sing ngusir sapa wong anhu saking mukmin ju'an ing lesu au yaksifu utawa menyingkap menguakkan ya wong anhu saking mukmin karban ing kesumpekan au yaqdi utawa bayari sapa wong lahu kanggo mukmin dainan ing utang kawula sing paling dicintai dening Gusti Allah taala iku ora sing ganteng, ora sing bolak-balik muni Allahu Akbar. Tapi sing paling didemengeni Gusti Allah taala iku wong orang yang bermanfaat bagi orang lain. Ahabbul ibad ilallahi taala amfa'un nasi linnas. Kalau kamu lebih bermanfaat kepada orang, kamulah orang yang paling dicintai Gusti Allah. Mulane usahakan kamu bermanfaat kepada manusia. Ngono ya, keliru ya. Kalau apa namanya ini kadang-kadang enggak dinggu perhitungan orang. Maksudnya nek Gusti Allah ya senengane ya disembah, dijungkar-jungkiri ngono iku. Bayang iku ngono paling disenengi iku. Ternyata yang paling senengi Gusti Allah iku kawula yang memberi manfaat kepada manusia. Yang paling banyak memberi manfaat itulah yang paling dicintai Allah. Dan amal yang paling baik itu apa? Ora kaji ora cuman. Tapi idkhalusur. Idkhalusur gawe gembirane ora. Gawe gembirane. Ndekne lesu pirang-pirang dina ora mangan, kari-kari kowe nggawa beras. Tak lawe sisan. Wah, suwanane wis
Masya Allah, itu ngamal yang paling wibat. Uang lah iso bayar utang ditagih rono rene kali-kali terus mbok kei duit utangmu piro. Sak miliar, ah utang mok sak miliar tae tak bayarane. Wes gembirane ra karuan. Idkhalus surur ala qalbil mukmin. Ngusir lesune wong, ngilangno sedihe wong. Kowe kok ketoke kok sanggo uang terus deh kang ana apa? Insyaallah anak kula sing cilik niku mentret. Sing barepe niku. Untune lho, cucu kula niku. Setruk. Ditakeh kalih dokteran lho saged mbayar. Piro-piro ya. Bayar. Suwenenge ra karuan ya Allah. Pendungakno kowe ngantekan masyaallah. Iku saking gembira. Iku ngamal yang paling hebat itu. Bayari utang. Ngusir lesune wong. Ngusir kesedihannya orang-orang sedih mbok marani. Mbok hibur. Itu yang paling baik. Wa khoslatani la syai'ahab minhuma. Mau ono khoslatani la syai'afdol minhuma. Ada dua perkara yang tidak ada bandingannya utamanya, yaitu iman billah wan naf'ul muslimin. Saiki ana khoslatani, jane dua-dua ajut. Rong perkara la syai'a ora ana, iku ora ana sesuatu ahabbu ingkang luwih didemeni. Ahbasu. Kadu iku. Ahbasu mbek ah. Kan percitaane kentekan tinta apa piye kok ngantek gak ana titik eblas iku. Kae mono titik apa gak? Onen ah tak do titik e. Ora ana sesuatu ah batu sing luweh welik, luweh jijikake, luweh kotor, ae anjas, luweh najis min huma tinimbangane khoslatan. Nek mau luweh afdol saiki luweh kotor. Apa kuwi sing paling top kotor iku? Asyirku billah. Nyekutokake billah iklan Gusti Allah. Wadur bil muslimin. Lan gawe madorot ninggune wong Islam. Hati-hati kuwi nek diprovokasi kongkon melarati, kongkon merugikan orang Islam. Aja gelem. Iku karena itu aling kotor-kotore perkara selain syirik itu wah digandengno karo syirik itu luar biasa. Berarti jahat banget itu. Gawe melarat ning gone wong fi abdanihim ing dalem awak-awake muslimin. Au amwalihim utawa banda-bandane wong muslim. Pakane perintah-perintah Gusti Allah iku bali ila khoslataini mar. Pertama ta'zim at-ta'zah wasyafaqatu li khalqihi marang Gusti Allah taala. Sam kowe nek kepengin roh cepet-cepetan ngono ae garis besar dari segala Gusti Allah itu apa? Semua perintahnya Allah itu bisa dirujuk kepada dua hal saja. Perintah Gusti Allah itu semuanya bisa dirujuk kepada dua hal saja. Yang satu ta'zim ngagungake Gusti Allah taala, perintah-perintahnya Allah taala, menjauhi larang Allah, mengagungkan Allah taala. Yang kedua membelas kasihani makhluknya Allah taala. Dua. Mulane ana perintah salat mengagungkan Allah taala, perintah zakat itu mengasihi sesama. Semuanya begitu. Allahu Akbar mengagungkan Allah taala. Assalamualaikum menyayangi makhluk Allah. Semuanya tembok gula ini dia aja perintah-perintahnya Allah itu bisa dikembalikan kepada dua, mengagungkan Allah taala dan menyayangi makhluknya. Iki penting iki. Aku sing dugak ron. At-ta'zim lillahi taala kaya dawuh Gusti Allah taala
agungna Gusti Allah, jumenengna sira kabeh an Allah, wa atuz zakat. Itu safaqah kepada Ta'ala dawuh Gusti Allah Ta'ala, kowe berterima kasih lon wali-wali daikalan kedua orang tuamu, Gusti Allah dan orang tua, orang tua. Ruwiyah dan riwayatake an Uwais al-Qarni. Uwais al-Qarni salah satu waliun min awliya illa. Anna ustuni Uwais al-Qarni, iku kola ngendika sapa Uwais al-Qarni. Marortu liwat sapa ingsun fi ba'di siyahati ing dalem sebagian pengelanaanku. Apa pengelana? Ngelana itu, berkelana. Jadi Uwais al-Qarni itu seorang waliullah yang menutupi dirinya. Nek wis konangan, ngilang. Biyen Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu dawuh Sayyidina Umar, kowe engko nek ngantek ketemu wong jenenge Uwais al-Qarni, salamku sampai nol. Terus pas kebetulan sahabat Umar itu tekan gone Qarn itu, daerah Uwais al-Qarn itu. Ditakok-takokno wong iki. Kowe wong ndi wong ngene-ngene. Iku ana sing jenenge Uwais. Mboten-mboten. Mesti cek rombonganmu sapa ae, delok rombongane. Wis iki rombonganmu kabeh iki jenenge iki jenenge gak ana. Nggih. Ya wonten niku tiyang kula sing anu. Sing gawe iki kongkon-kongkon rombongan niku. Aiku iku ning desa iki. Nggih niki nembe ngandhangake siaran apa-apa. Dadi kongkonane rombongan iku mah. Dae kontene. Takoki dibule iku wes. Bareng konangan wes iki salame Kanjeng Nabi kaget kabeh wong potongane ngono kok. Dikirimi salam Kanjeng Nabi. Konangan hilang nih, siakah terus jalan ke sana kemari itu, siakah itu. Nek saiki siakah mana nih? Yo piknik, pariwisata, berkelana lah. Maral tu fi ba'di siakati birohibin. Aku ketemu, aku ngeliwati seorang rohib. Rohib itu pendito lah. Pakul tu mongko omong sapa ingsun, ya rahibu, he rahib, ndito, ma awalu darajatin, iku nopo awalu darajatin utawi, kawitane derajat, yarko hal murid, sing munggah haing derajat, sapa al muridu murid, kelas pertama sing murid munggah, iku nopo, kolan jawabi sapa rahib, raddul mazalim, nolak penganiayaan. Ana wong nyoyo ning gone wong dicegah aja ngani nyoyo. Wa khifatu dzahri lan entenge geger minat tabaati saking ganjelan-ganjelan tanggung jawab. Amanat diletakkan di punggung itu berat. Pak innahu mongko setuhune kelakuan layas udu lil abdi ora iso munggah lil abdi kedue kawula apa amalun ngamal wa alaihi an khali kuwi ngatasé au mazlamatun suatu beban tanggungan au mazlamatun utawa gandelan pengaruh. Jadi nek kowe duwe ngamal apik kaya apa, tapi kok kowe isih duwe tanggung jawab sing durung mbok lunasi ning gone manusa, kowe durung iso ngamalmu munggah iku durung iso. Harus diselesaikan dulu. Nganti ngoyo wong durung njaluk maaf, itu masih ada di punggungmu ini tanggungan. Wal maqalatu saniyatu tai pengendikan sing kedua. Kelake patang halaman.
80 itu berarti katame ya 20. 20 nek diterusno kowe teler piye. Ya, bal makolatus saniyah wallahu a'lam.